depan guys. Jadi sepasaran manten. Amin. Bersama Aku nek wong lemu Kak Reni Nek sama Buluk. Cekap iku, Bu. Antar dulu. Iya, wis gak usah. Sedang menanggap Kebanyakan ada. Ajeng ndek pinginane tuku campur sari saking pemboten. dan apa Bu? Dan campur sarine bahane mboten enten niku. Bahan niku. Kulo. Sinten ta? Singo waluyo Oh, kok betul nonton pripun ta? meninggal ta? Oh, alah, sinten sing meninggal? Nggih lek kula ta. Namine? Pak Narto. Ketuane Singo waluyo. Terus larene terus Paling betul turun. pas tenggiri batu. Sarap jadi, guys. Mantu sapi loro, Mbak. Non? Aku mantu dikenali ke sapi loro. Iya. Apa? Semangat Kak Reni. Oh, saiki nek nyeluk ta? Iya toh. Kan tadi kayak vitamin. Kamu harus semangat. Oh iya. Vitaminnya apa tadi? Apa lali ya? Vitamin C apa vitamin Z? K. Vitamin K. Pinter banget. Vitamin K, Bos. Anake bodoli kok. Oh. Makasih udah dikasih vitamin. Kaya pinter dimarahi Didi. Pinter dhewe kok wis sandek iki. Saya pinter dhewe ngono ki asline. Pinter dhewe. Iya. Lho Dio. Pinter dhewe ta? Ya, pinter dhewe. Kok geni yang dia niku terus karo piye ya. Glenu. Ini apa glenu? Glenu. Eh, bapak besar teh kok. Lah kok kayak kon mulih nih ta we? Kayak mulih nih ta? Heh? Oh, pindah kidul. Kidul. Kalau kidul kok, melok aku kidul. Ganti nunggu nih kita. Biasa buat nunggoni aku. Engko ya oleh vitamin K. Wes kok aku. Mbak, sehat ge. Mbak dipacai. Mbak dipacai mengke. Terus saya ayu Bang, mungkin dipacai ge. Ge. Nama-nama mbah nama caire. Kamu sampe dekore to? Dekornya kok cek inden. Lah sunatan yo oleh lho gawe dekor. Kuwi nek ning kota. Ngono kuwi cara anu Wong kene campur nganti sarine. waduk kok. Mbak Manora dikai dekor sampean. Iya. Ya sampe tanang. Ini gambarnya kan? Anu gede. Oke. Udah mantul baris kanggo nanggap Mbak Manora. Kemarin kono ke lebak kok gak malih kowe. Tadi kita karena vitamin lebih seru. Iya pengen MUA Mbak Anggi. Baris kaki. Anu, saya sekolahnya sekolah kecantikan. Neng di SMA di. Di Pak, SMA di. Model. Aku beli bang, Mbak. Alah, rono.
dari Salini, Mbak. Kata karo Mbak Luki. Langsung nyanggul ya, weh. Saya wis dialisi ndi iki? Wis dadi pira to? Dadi loro. Oh iya ya wis. 3 kilo. Dek, kowe mek up dhewe gak apa? Wis. Apa wis doyan kan? Karek pira to? 5. Ada loro. Karek loro, ya wis, ayo. Kan udah. Teh, sibuk nang karo kursi teh. Sih, Mbak, sabar sik ya. Joran. Mulai apa? Ki mung cara nanggep campur sarigo tak golek tukang terang. Iya, iya. Tukang terangnya aku dhewe. Sarene gak nanggap? Ya golek dhewe. Kaya Mbak iki jahat. Ki cara nanggep campur sarigo tak golek ning tukang terang to ki, Kek. Ayo, Mbah, rono Mbah, ngono tak geret tukang terang. Ngono. Anu langsung pada jinglang ya. Sarene gak nanggap. Ya ora. Jahat Mbak iki. Ayo kita disalini. Ayo Mbak, Ayo, Mbak, Mbak sama. kita sanggul. Sanggul dhewe, dipacaki dhewe. Disetir dhewe. Duwe gawe apa Mbak Manu? Jamal umrah. Amin, barakallah. Enggak ngerti kok Alhamdulillah. kembali. Kurang, tidak ada yang mengembalikan karena dengan niat ki gak enak yang mengembalikan. Kok bareng-bareng Nul. Oh, ngono. Tapi gone dhewe-dhewe lho ya. Lho kok iso? Yo yo, lah aku wedok kok. Mbok kira lanang. Lah piye? Kowe ku seneni melu aku. Aku luka Rani, kopi kowe. Tapi ra ketompo. Kopi gak? Ketompo. Gak. Udah. Melo kata Ren? Tenane. Dibayari Ren. Lah iya, dibayari. Umroh lho Ren. Melo gak? Melo. Tenanan kan cuma. Kowe tak bayari apa piye? Gak. Iya ngono lho. Merasa aku bayar diri Ren. Oh iya. Udah. Kalau mendungnya guys. Tanggapannya terus. Panggungnya rejim. Gituan rumahnya guys. Meteng gitu loh. Ini minta sanggul ikan salindri pelatih ini. Lah, dia tidak dari penyanyi jadi guys, karena bos ya tidak artis terkenal kondangnya Jawa Timur. Lah kok kedisian karo Deo. Gitu. Dikontrak seumur hidup pesan. Karo Deo kau le Ren nyanyi Ren. Wah, oh itu aku jangan suka karo adikku stok. Ya penyanyi apa Ren? Anu karaoke loro. Apa? Lagu ini apa Ren? Mangku. Ini kamu pura.
Wahyu Wahyu ini tuh Pak. Cantik Pak. Mana ada? Ya. Ki tuan rumahnya, oke. Wahyu kabeh pokoknya. Ini jilbaban sih. Oke. Halo. Menunya wakeh. Menunya sego goreng gaplek bareng. Oke. Mbak, ini Mbak, makannya Mbak. Oh nggih, suwun. Nasi goreng Gaplek. Ya, lebihnya. Ulo guys. Omahe tinggone ulo guys. Kok sampe ulo ya? Iya kan? Iya waktu itu kan. Iya kok sendok. Sendok. Masuk. Sendok? Sendok apa? Apa? Lah apa wis cutek nganu kok? Cutek iki lho. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Mbak udah pikirannya ulo ae. Wes sewirat dipangan ulo. Cangkemmu. Ulo ne maksud. Mbak wis sewirat di Lah wae bayangno ireng-ireng nek jero mangkok lho deloken. ora mungkin wong kita tutup lho Mbak Win. Iya Mbak Win. Asih kayak kulkas. Wis Teko mabur omah, kan. Guys. Wis teko omah, arep nek tamu rene. Mbak Eja Itiliawati. Amune dikai masakan instan. Instan. Ngapain kita bingung-bingung. Sate, gulai. Ngene wis piye kena-kenan. Tuku satu saya wis piye? Iya. Nah. Ceteh. Gulai tutupnya bila ning ndi? Lha yo. Bukan ini tak bu. Engko nek dhuwur lho. Budi. Kono. Tumpukan dhuwur iki kan nek. Enggak mungkin lah. Kilo. Ya gede. Diomongi gedhi kok iki. Gede. Pilih ya. Cilik. Yo kuwi uga kegeden. Ki. Kecilikan. Wes lah ben ngono ae lah. Mumet banget. Dudu cekelane guys. Engko nek arep mangan lejane lek ngenget. Besik panas kok kuwi. Cekatnya poro. Wes. Ese iki lho. Mana? Asal apa sih? Kayak kulkas. Cek apa? Lho ben gak anu to. Tidak gini lah. Ora lah kok yo mau kopior to. Oke. Ya kono ditumpuk nggon kan duren iki durene kayak ngisor. Ya, pangan dulu nih. Oh, ora duren lho. Gedang kok iki kayak kulkas. Lah ya gedang iki ora oleh lho kayak kulkas. Dari apa? Iya, racun. Masa? Iya, Kayak wanita ya? gak oleh gedang. Kayak wanita. Heeh. Racun dunia. Ki apa to, Mbok? Mbok jumbul menika. Piye anu lho gubaane mambu iki. Iki. Kontong lho. Iki dipangan ndang. Iki apa to? Brownies. Kon dioleh. Ora mati pong wis mambu porong. Oh, Kayak brownies wis mambu porong ya, kayak. es payete gitu. Kene. Nek kulkas terus kok. Brownies panggang. Iki kok ya gak dilapi. Apa piye ngono?
Kok jan. Kayak rene iki yo nyapo. Ewa apa lho? Belaan lho. Pembantumu ki piro to Mbak Janino? 3. Yo 2. Lah iya. Lah terus rene iki mbok kono apa? Mbok kono dempet-dempet tok kok Ben. Enggak nek wong rene. Maya artis kok iklan kerah apik. Masa kayak Saraji. Gak. Gue nih artis yang artis arwacin. Ya gue ada di briefing rono. Padahal hari iki kur si tok kur nek kur dino Senin apa Rebo ngono lho. Nek moro. Seminggu kowe kira ngono kan. Ya biarlah. Makan iki ya. Timbane kayak gimana? Halo Kak, boleh masih pang Kak? Kak, aku situr Pak ya. Endul hair. Rambut duren. Terus kau naik kes ya? Katanya sih ke